Apa yang kok bawa? Sawut. Aku kok mantu loh lek anu adem-adem apa kuwi? Sawut. Sawut. Iya. Endi sawute? Iki. Telu kuwi. Loro, 2000. Anune lho. Kencange gak nggawa. Ndak nggawa. Oh, cilik-cilik ele. Kesuk tak gawakno. Wingi sok ana kentange wean. Opak gapite engko lek ndak kesuk tak terno. Iya, aku takon. Apa? Hah? Apa? Opak kepit. Engko lek ndak kesuk ya. Gak nek. Ana sik pesen aku. Kok ngono kok kok Iya sik tak pesenno, marine tak jepik. Hah? Aku sik pesen. Lek ndak Sesuk gak nek. kesuk tak gawakno, lek ndak engko tak terno. Iya gawano. Iya. Oh, aku tak saiki iki lho. Iku dadi sak toples lho, Mian. Lek ndak engko kesuk tak terno ya. Iya, ngono. Iya. Lek ndak engko kesuk tak terno. Wong aku ada takon ku gek apa lali. Ana. Arekku menawa senane sing lanang menawa. Apa? Gak rene. Belas. Ya cekne wis. Sembuarang sarwe lho. Gula dijaluk, mie dijaluk, beras lene ya dijaluk. Aku ndak kepethuk. Akeh beras aku lho. Cari Pak Muslimin barang di. Dicari Aku sapa? beras tok nih sore Glangsi lho. Kaji. Sapa ikan kok? Akeh beras e. Ali. Ali. Aku karo jenenge iku. Dicari iku kaji. Mbok ada baramen iku sapa? Titik. Lek duwe dhuwit ati-ati. Lek duwe dhuwit ati-ati pen gawa ae. Apa? Duwike pen gawa ae ati-ati. Di apa? Ya duwike pean Oh, ya lho. gak apa iku ya. Wedi ana sing njupuk. Wedi ana sing njupuk pen gawa ae duwike. Lah iki. Ndak tau, entokno 2000 tok ngono, mesti metu kabeh. Iki lho 2000 iki 2000. Lah iki 2000, 2000 wis. Oh. Lah jare loro. Lah ya 2000. Wis, Wis. aku dengar njuk kumpul cilik-cilik kok jare. Lah, Iki sing ngitno. ya lontonge endi? Wah wingi di ngelontong sik duwe. Lontonge iki. Lah kane aku apa-apa. Lah sadang lek ngono. Ayo, Pak. Aku tak ngulon ya. Hah? Aku tak ngulon. Gak boleh dong. Ndak tak ingai wingi sik ana. Ndak tak ingai kesuk ae lontong. Apa? Kesuk ae tak ingai lontong karo kentang. Ya sama kawana. Ya, ambek opake ya. Iki duwe apa ki mangke lho? Nya. Duwike pean iki sih duwitku sih. Ada yo kerupuk kok. Ayo, Yo aku duwe kerupuk 10-an dong, 1000-an. ana. Iki lah. Ana. Lho nanti tak jaga omprong. Gawa nae duwike wedi ana sing njupuk. Oh, kok tahu aku kok. Ora tak omong. Sepiro iki? 10. 10 apa? 100 pe 10, 1000. Oh, 1 juta duwike. Aduh. Nanti duitku mang. No, iki beras lo, Aku sembako. mah kaya duwe, Apaan iki? Iki kok Pak Muslimin. Kok gini Pak Hali. Iki kok ngene anak Pak Slamet wis kamu gak kacil itu sih ya apa? Sengitno. Wi Sengitno. tekan di Mbok, sengit tadi. pangan tikus. Lek akeh, Jodol tikus. lek akeh titipno Nek Mbak Binti. Oh, kowe kira aku benak deh, aku ngene nih. Nah yo, murah benak nih kene nih. Iku urung tak buka kok kene Pak. Anu. Pero mai ke kerupuk. Saya kerupuk. Iya, 1000. Ini jaganya ada. 1000-an. Ini saya mau kerupuk. Kerupuk gini-gini ya? Sing apa?
wong akeh wong wis gak poso. Akeh gak poso kan. Yo gak apa-apa yo penggayaan ya. Ana sing tak iki barang iki. Nya, Jaga arek lah. Lho, apa iki aja Jawa kowe? sing ndi? 2000. Heeh. Iya. Wes, sing ndi Ya ae. wong apa? Ayo sing ndi tak pekno. Kaya rawoe. Oh, ndono rek, kerupuke rek. Nanti, Entek sing senengane pean. Enek. Ndono. gak urang kowe. Ndak wes. Negane arek-arek dalam lempit barang iki. Iki lho, keluar tak kene. Ada lembut-lembut. Hati-hati lek nyelet dhuwit. Eh, Hati-hati lek nyelet dhuwit. wong tak sakane amdan ka anu. Ya kendi. Belas aja tak kayak kene gak iso jero enek iki kan. Cek kok Ya wes. iki ada Jawa ngene. Entek. Ya wis, Budal aku wes ya. tak kepite iki. Besok tak gawakno. Kesok, kesok tak gawakno. Hah? Kesok. Kesuk. Iya. Lah iya. Penting aku le. Lek ana wong Joko tuku. Iya. Wong terus. Kesok ya tak gawakno. Tuku tenan ya. Lek gak